Wasol lele. Sing hati-hati lho nang.
Mas. Kanongane kayak enomik Mas. Karena iki jual gini yo, terus kok gini. Ora lho. Piye? Iso. Ganong iki yo ganong mau lapangan sak menembane lho. Iso jungkir balik aja kuno bareng ki lho nyapo. Lho, aku ki teko kono setrume kono gedhi lho. Ngene lho. Teng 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 lho. Wong kok iso. Internet ki gedhi lho. Ya gedhi. Gedhi internet. Gedhi internet. Ning HP ku entek internete. Lah padha. Sinyale ora maido. Aku ya ta. Wah, Sangka Ponorogo. heeh. Ya ta. Galek teko kota. Heeh. Jujuk munggah gunung. Munggah gunung. Yo arep ngabari wong omah wis ora kenek. Ya, aja sambat wong. Ora sambat aku yo seneng ae. Ya untung kae emang ketulungan dhewe. Ketulung anu wifi. Wifi arek iso. Nek ra ngono asin nulung ade sapa aja lah arek Lah iso. iya wong. Tapi syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Ponorogo dukene teko nggon selamat sehat Selamat. sentosa. Heeh. Ditanggap jenenge Mas Imam iki. Iki yoyok iya apa ta iki? Oh walah. Udu kuwe ya. Oh iya. Ya. Ya. Ya ora apa-apa. Ora maido. Ora maido. Tapi reokan. Allah ngedrop. Halo, gila. Ora maido ya ta? Ora maido. Biasane didelok wong akeh. Biasane dira wong Iki ditanggap dhewe keluarga besare Mas Imam. Ya luar biasa toh. Luar biasa apa ora? Arek iso. Ya meninge yo ngene iki. Arek iso nanggap iki kur lingkupe kene tok. Ya toh keluargane tok. Apa di masyarakat enak ya. Ya eneng wong kaya teko kono kae yo eneng kae. Ndi ta? Kae lho. Ya, Wong jangan tempe kene kono kae. Wong pawon kae. wong pawon ya. Kae ngrupi ae lho. Ya, Jan. Jangan didongakne. Ya didongakne. Mas Imam ki duwe gawe. Mas Imam de gawe. Ya mugi-mugi Mas Imam kalian Mbak sobat saja Rindi ya nggih Mbak Rindi mugi-mugi tansah diparingi enggal-enggal diparingi momongan. Amin. Enggal mugi-mugi sakinah mawadah warahmah. Amin. Amin. Kowe enek apa ora? Lah wis tak dongakne kabeh. Nggih. Ya aku tak dongakne wong kene iki. Ya aja arek iso. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki tak dongakne sehat kabeh. Amin. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Panjang umur. Amin. Oh, jan meriah pol. Meriah pal arek iso. Penontonnya ngarepean dhewe ki nek pirang ewu itu. Wah, Jan, tenan. Dihitung kenek wisian. Kalah lah belum tak 1000, 2000, 3000, 4000. Tapi meriah loh Mas Imam. Ya nekakne son ya apik-apik. Apik. Bintang tamu nek ora saka Ponorogo moh Mas Imam ki Jan luar biasa loh. Iso Tukang syuting, tukang syuting VVIP wisan. JTP, SCTP, Indosiar. Iso mlebu kabeh. Lah wong kowe barang tau mlebu TV lho. Lah. Iso JTP kapan kae lho. Iso. Aja banter-banter. Lha kowe iki ngawur ta trae. Mosok maling sibil ning omahe tanggaku arek iso. Wah, kok iso maling sibuk. Ya sing tenanan lho. Ya arek iso. ditenanan. Ya. Ayo, demak-demak.
Dalam mantene Mas Imam. Ya, Mas Imam iso ganong. Ya Allah. Sik Mas Imam. Mas Imam, Ya, ya. jumeneng mriki. Jah, disepoti to Mas. Mas Imam mau gendong Mas Imam. So. Mas Imam jumeneng mriki. Pripun Mas Imam? Oh, nggih jaluk dijemput. Pun toh? Mas Imam, mang jumeneng riyen. Mboten napa lah, mboten joget saestu toh. Pun toh? Inggih, pun toh. Sing penting ngerti lek jenengan ki tau mriki. Nah, ora usah joget wis to manut aku iki. Iso wis to. Madhep rono sik kamerane kono. Nah, yo. Wong iso glegere. Yo. Ya, Mas Gus. Dalam. Wong iso giyagah kaya ngene Mas Gus. Ya Allah. Lah iya. Mas Imam. Mas Imam iki lho. Mas Ya, aja ale iso. Kowe iki urung sampe lho, urung sampe. Iso. Wis kudu ora joget ya iso. Kudu mlayu ae. Kowe iki ora langsung ngono. Ayo Mas Imam. Kudu mlayu marani bojone ae. Ya iya nek iso. Jan luar biasa. Matur sembah nuwun Mas Imam nggih. Sampun nimbali kula kalih Mas. Ki blekok montrot iki. Kowe ngenek apa to, Drik? Tok incang-incang lho. Lah ora sangu mbako tok lho sangune iki. Tak tunyu wong iso. Lah iso. Ya wong kok diduk. Pripun? Aja mlayu. Aja mlayu sik lho. Iso. Ora iso. Saiki tak kei pilihan. Arep joget, nyawer apa ngedrek. Nah, pilih ndi? Ha. Ganong. Joget Mas, joget. Iki milih nyawer. Ganongan. Oh. Sik, iso. Wis kudu mlayu wae. Jek. Mas Imam, kok kudu arep mlayu wae Lah to, iso Mas? to. Mas Imam iki iso ngene iki ben ngerti gelagate Mas Imam iki sing ngendi. Padahal aku rene iki arep ndongakne Mas Imam. Tak dongakne ora kon joget lho. Imam kuwi eneng artine. Jo. Apa lho, Gus? Imam kuwi ning ngarep. Kok ya ro we? Mas Imam iki dadi imame bojone. Bojone kuwi dadi makmum. Oh, lek nyapa? Nyapa terusan? Imam. Jare artine. Lah ya imam. Imame ning ngarep. Imam ki nggone ning ngarep. Ning ngarep. Heeh. Terus ning burine. Imam. Ya, iki salah, Gus. Salah. Piye, Imam ki nggone ora ning ngarep. Lah terus. Imam ki ning sandinge. Parman lho. Sandinge Parman, terus kene burine bojone Imam ngono. Kowe paham ora to jane iki? Ora iso. Lah, Imam ki ora nggone ning ngarep. Lah terus. Ning sandinge ning kene kan anu to. Kene kan anu Yanto kene iki. Yanto to. Nah, kene iki Imam. Nah, kene Parman. Nah, kene iki bojone Imam ngono lho. Kowe iki ora ning ngarep Imam. Pripun? Arep ganok takon ngiringi gamelan. Oh, ngiringi ganongan. Nggih, sakmenika mantenipun badhe salto teko dhuwur terop. Ya. Mas Imam arep salto teko dhuwur terop. Oh, tak tunggu tok. Yo alah Mas Imam tak kira nek arep salto teko dhuwur terop. Tak tunggu tok lho. Tak tunggu tok. Ya. Oh ning kono. Oh ya. Ya. Jaluk sing abang lho Mas. Tos.
Mas, Mas? Kleru, Mas. Balik. Kleru. Balik. Ora sah Ndre kowe. Kleru, Mas Imam mosok wis ngono kae. Woi, tak tonyo kowe. Mas Imam ganteng gagah gede dhuwur. Kowe nyapa kok milih kono? Mas Imam wonge gagah gede dhuwur tanpa upama. Nggih menika lha niku. Balik, baleni neh. Ora sah. Baleni neh. Baleni nggih. Lho. Gagah gede dhuwur. Lah utuk kuwi. Kok ngeyel to? Ojo kuwi. Wong sing mlayu rene mang lho. Nah, iku lho, aku kudu mlayu dik. Kudu mlayu dik. Nah, yo. Nah, ya kae yo. Sing dhuwur. Iki tukang mixer ya bareng. Lah iki lho. Lha yo operator bagane sono malah keplok. Sito apa ora? Yo. Singo Mahasura terate. Baleni. Masih mamang si anu nampa dayah dadi ora roh nek kowe salto. Balenono neh. Anu masih mama nampa dayah. Kok iki nyaput to kok mbatek ae kok iso. Ngodomongi masih mamu rong roh kok. Singo Mahasura terate. Kowe nyapa kok sajake kok rupamu kok keluyup iki nyapa? Lah yo ping 3 pas to. Lah iki piye to? Ping 3 pas. Pas. Halah, surapopo. Mas, pas dak ngitung apa pas piye? Pas dak ngitung. Ah, iya tak konangan to. Hitungan jajale rapper to. Itu Mas. Hitungan Mas. Nyapa? Lho, delokan to. 50. Ya to. Diwalek iki pira? 5 ya guyu. Sapa kok yang guyu kae? Guyu gue. Ndak gentek. Kok adil kok. Loh, Mas Imam ki wonge adil kok iso. Lah. Teng reng. Badiung ting. Hei. Kowe dongane aku setruk apa piye kok iso? Jan koclok kowe iki kok iso. Dhewe numpak bis bareng kok iso. Lho tak jajale lho. Di Bandungan tuwek apa di Pangan Codot?
Arep atraksi apa arep noto kloso to kuwi? Enak saja ini. Pietus. Saiki karek aksimu, Cok. Iya, Tunjukkan Ta. kemampuanmu. Andre. Tamoin Andre. Tunjukkan kemampuan. Oke kowe lho, Andre. Wani apa ora? Hei. Sik to. Siji karo 5 akeh ndi? Siji karo 5 akeh ndi? 5. Lah ya akeh kowe. Sito Gus. Nelmu iki piro Gus? 3. 3. 1, 2, 3. 6. Lha akeh nekmu. Nyoh. Amin. Ya. Lah. Anu. Lah lah. Ajake kok pengen to mbae kok iso. Ya lho, piye tokene piye? Lho kok.
Apik piye? Tut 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 lho. Bacanya aku ya. Wah ya tek kono-no wong iki ngono Trenggalek Ya, punya ya, ya. Iki Trenggalek punya. iki putri daerah. Yo. Putri Trenggalek. Yo. Lah nek kaya son iki ta. Kok kaya son piye to? Iya to. Lho genah kaya genset ngono kok. Lah ngawur rek. Ora iso. Jesetmu ora iso. Kene rada maju Dek, rada maju Dek. Amin. Yo. Kowe duwe kaya ngene iki ora? Ora. Etek lele. Jan kowe ya pinter mendrem iki. Gagah gede dhuwur. Gagah gede dhuwur. Nek mlaku gandeng aku. Gandeng. Delok. Delok ya ta. Tuan Putri kaya Gus. Mas Kentut. Dalem. So sweet ki ngene iki. Apa? So sweet. Ya so sweet. Jan. Wis iso ora? Jan. Ora iso. Mlaku Dek mriko Dek, ayo. Mlaku. Yo. Sing lanang kok setruk. Wis iso golek ora? Bisa sik tak ditekoni jenenge sapa? Eleh jenenge. Mosok ora roh to Gus iki Gus. Tenemen-men to Gus iki. Aku lagi roh iki lho. Jenenge Cindut. Kok iso cindut iki lho. Cilik gendut ngono. Wah cilik kok gendut. Aku ya golek. Jaluk iso. Wis. Ngene iki goleke dale mlaku wae. Tak biji iso. Ya. Sing wedok kaya Ratu Nyi Roro Kidul. Ya, sing lanang iso garangan. Ya. Dale. Kowe ngecek kowe. Digandeng mlaku timik-timik sing apik. Genah pantes kaya ngene lho. Lah. Kita mlaku temek-temek. Ngapunten, Mbak. Ngeterne mbae pijet. Ya Allah. Jajak gonamu jajak. Jajak gonamu gandengen jajak kae. Ya. Ndak-ndake ngene iki pasangan ora kruk trimo mlaku tok. Nyontoni Mas Imam. Nek iso engko lek ning kamar karo sapa-sapa ngene iki tak dudohi Mas. Didelok lho ya, didelok. Ya. Jajak. Engko lek apik dimbui 100 lho ya. Ya ta. Lah kok kaya nuntun apa? Oh India. Apa iso? India. Oh mengerti saya, mati ketikae. Oh, ya. Apik. Ya, betul baik. Aja baik. Oh, aja. Ya ulah India.
Sik. Tema Kowe mau perendapan. roh lagune tenan ya. Romantis. Mas. Perendapan. Jangan kaya Krisna. Alah pinter. Mas. Piye, Mas? Mas. Artinya apa lagu? Artinya apa? Gone sapa Mas kuwi? Apa nih Mas yang gede, Mas? Iki lho wekmu iki. Ora iso, iki wekmu iki. Ora iso. Sing apik lho. Ah. Apik lho, sing apik. Alah, kowe gerangan ae ora iso. Nganti pi. Gus! Gus! Harus sampai lho. Kene lho kowe ora iso. Iki gak terutusan. Kene lho didelok wong akeh iki ya sing apik, sing menarik, jeber ing karpet merah lho iki ora iso. Bojomu keri lho. Aja. Lakune sing apik kok. Ayo. Iya. Ayo. Iya. Sik aja dikendang isih. Ora iso. Ora iso. Yo, siap-siap. Ayo. Ning rada mundur no, rada mundur. Yo ora. Kowe kok nabrak sono iso. Maju gitu ora iso. Ora iso. Ayo. Api, kowe tak pilihne lho, Gus. Api kok iso. Aja mengecewakan lho ya. Iso, yo. Gugur bunga deko. Kowe iki tak pilih lagu luar biasa lho, Gus. Favorit lho. Ya, Kuwi kono mayat truk. kowe iki tak golekne gugur bunga ben apik lho. Ya wis. Salah berarti salah. Ya iya, ora iso. Wis to. Kono, ora iso. Ayo, Mas. Apa? Beri nama Heli. Sik to. Kon romantis kok ngendi? Wong Piye to? kene wis siap ngene wis kaya India to. Lah kok gugur bunga. Senenono yoyoke lho. Lah mbok sekepindo, lah Hah? metune kirek iki. Iya, kalau yoyoke lho senenono. Rada mirip. Sing apik ngono lho. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Agus. Rada mirip. Ya wis sing apik. Ayo, Banyuwangi Mas Goles. Gerajakan Banyuwangi, oke. Ayo. Kok kowe iki piye ta Dek? Iso iya. Itu kan ana Dek. Ya Gus. Lah terne ora nek sing ngeterne lho Gus ada iso. Ya, ora usah diterne iki ben nyenu ada iso. Engko tok terne ronarine malah kok uyuh dhewe malah. Iso. Ayo. Gerajakan Banyuwangi. Golekne lagu mening lho, Gus. Arek. Jajal nggonamu iki nggon aku Grojokan Banyuwangi mening to. Iya. Lah iki grojokan apa? Grojokan 1000. Grojokan sumur iki. Grojokan jeruk bungkus. Iso. Arek iso iki sing tenanan. Lah iki ya wis tenanan lho. Arek iso. Jan Tapi ya aja guyon ae, Gus. Arek iso. Ngene iki ya didelok masyarakate ben patut piye.
nek iso. Inggih ngasih mbake manten karo nyanyi buyaku lho karepe. Di mbak mantanku apa seru? Heh? Apa seru? Mosok ora ro to. Lho iki ditanggap ning kene iso ora ro iki lho. Ora ro aku. Tak budoi, rodok nengah. Ben ketok kamera. Ya. Heeh. Ndang. Didelok tanganku. Di. Heeh. Ya. Genah bra. Genah bra. Ora syuting iki. Lah utuh kuwi. Pas ku tahan ngono. Didelok to. Ngerti bra. Ora iki. Piye to Gus iki? Tanganmu sing pas ta. Iya, iya. Tanganmu tenang. Nah, kuwi lho Gus. Hei. Mbak manten. Ngawur. Mbak manten brengos kok lele apa nek. Waduh. Iso. Ngene lho Gus ngomong. Kuwi ketenanan to, aku karo tenan lho. Ngerti, Bro? Ngene iki nyapa ora? Nyapa? Golek ono dhewe. Lah aku celok kowe ya aja. Mas garwane jenengan pundi? Masa Allah. Ada iso. Niku. Mulakno iki Niku. piye to? Ya Allah. Piye to Gus iki? Iso. Niku Mas Imam. Astagfirullah. Niku. Tenane. Iso. Uduk. Iso. Iya ta? Iso ngawur. Uduk. Wong yo celintisan ngono kuwi lho iso. Iso. Jajal teko kalau bapak karo. Napa nggih, Pak? Udu. Oh. Iya, Gus. Iya. Piye lho Gus? Garwane. Iya. Gus. Jane lho. Pripun, Pak? Oh. Iki buene, Pak e. Kok sok buke iki? Lah iki sing ngomongi Pak iki. Iki niku ki buene niki anake lho. Tak tonyo. Lah piye? Masa nggih. Tekok ora percaya tekok. Iso. Aku tenanan, Mbah. Anu garwane. Lek rono nggo gula kopi lho ya. Iso. Wis kene reno. Ya wis. Wedange wis Garwane Oh, alam mbake. Ngelak garwane pundi? Ning kono. Oh, alah tak golekane ya, Mbah ya. Engko samarku neng ilang. Neng mburi ya, Mbah ya. Ning kono. Ning ndi ta? Kono lho, Dre. Saya tak golekane. Saya ya, Dre. Iso. Tak golekane, Dre. Ya ya. Ndi? Saya urung temu. Iso. Mbak. Ning ndi, Gus? Mbak. Ning ndi, Gus? Mbak. Mbak sapa jenenge iki? Mbak ae cemple susuhe. Iso. Enak apa ora? Ora enak kok. Oh iki. Iso. Anu, Mbak. Sapa kuwi ya? Weh. Tapi lu, piye? Nggih. masih Imam Ganong. Piye? Masih mau megang ganong. Iso. Mas Imam mboten purun ganong. Ora Mengke- gelem ganong. Lah mengke dalu tasik ganong kalih garwane. Oh nggih, ada iso. Jan luar biasa. Luar biasa. Jan Ora iki. gelem pas leronge topeng. Piye? Pripun? Delok topeng Mas bocah elek lawaran cegah. Oh, lawan cegah. Kono golekno topeng. Kayak ono topeng Mas. Topeng. Lah, Dalam wakil. Lah mbok iya lho. Nah, aku nek perkara ibuh nek iya ae lho. Wis ora sameri we. iya, ndang. Yo. Ayo lo. Singo Mahasura terate. Kala
reok Trenggalek. Jaya, jaya. Dua ribu. 2000. Gus. Jadel. Ani Jaluk oleh trekan. Jaluk oleh trekan. Ya no. Ganti rugi kok. Apa? Rugi. Ganti rugi. Anak tuh kita Jaluk oleh trekan yang ada. Ganti rugine kok. Lah iya. Ngengkel loh. Oh, tidak bisa. Nah, wis to we. Ya, hei, oh. Sarai. Ayo Mbak, buatan apa-apa, buatan apa-apa. Pak Jemut. Izin Mas Boke. Ora izin Mas Boke. Cup. Sumanding wong liya. Wis to tenang, kowe karo kae mesti aman. Bojone ora apa-apa. Kowe panggah slamet. Bojone slamet kok. Wis to kowe kapane slamet banget. Ora Mas tenan. Mas, jenenge golek perkul Mas. Wong ngawur ae wong. Ben viral. Pak Duding dung Pak Dunding. Segeding. Segeding. Oh maksudmu kuwi to? Mbak rene Mbak ya. Pak Dunding dung Pak Dunding goyang ku lho Mbak, goyang kroto kuwi lho. Kok roto ndase. Goyang semut. Lah iya ku lho goyang kroto. Kroto gedhi kok. Iya. Pak tinting sekeding gluding gluding ting ting bliding ting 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 bliding ting. Oh, opo? Gus, Piye? ojo guyone. Heeh. Ning kene dadake sik sak pirang-pirang. Masa Allah, jan Mas Mami luar biasa lho. Luar biasa. Nekokne dadak 30. Oh, kilone piro Gus? Jiro lu, jadi le swidak. Ah. Pembarongnya 40. Oh. Ganonge 20. Nune gulu kabeh. iso. Ganti bom. Iku kok enek atraksi reok Reok. mangan beling. Yo enek ekor dino iki tok.
Iki kok Reok. Reok mangan beling. Kur iki engko tok. Iya ya, iso. Mas Imam ki entuk spesial. Spesial. Aja meneh Gus. Ngapa? Mas Imam sok tahun ngarep lek nanggap ae neh. Iya. Ora cukup bayar 100%. Lah terus? Ora sah bayar cukup 50 didiskon awake dhewe. Ya toh? Iya. Iki apa jenenge? 50% di DP. DP. Hah. Sing 50% e pelunasan. Nah, Ya wih. padha ae. Padha ae. Ya. Ya. Ayo, yo si jeding yo. Ya. Arek iso. Kripik gedang kripik telo. Oh, si jeding waton rada.